Ayo, tak ada kok, Mbak. Suseno Audio Prima Multimedia New Putra Bhayangkara. Yen liwat aku kelingan kubukae biyen tak goleren ing jaga kebak tulisan warna abang tondo isi perawan jenenge gubuk asmoro biyen kae aku anggung tresno tanpa bantal tanpa kloso buat abote ke taman asmoro kupuk kae nyimpon pati nanti besok cuma kasa iki kupuk kain tebak itu tengah wengi nanti dekat rino catetan sakroning api catatan lucu saya marah hati aku kowe dadi garwa mereka aku kowe
kole.